Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piro-piro santri ini Sufyan Ats-Tsauri. Fakola mengko ngucap sapa rojo di ahlihi maring bojone rojo ucap ing ucapan hatu atopko hatu becik ngeko ahli sapa sira kabeh atopko ing wesi wadah besi lalazi ora suwi-suwi atai tukang wis nega aku sapa ingsun iki kelawan alazi fil hijjati ing dalam haji al ula nang pertama bal fisaniyati balik ing dalam haji kang kapindho fakola monggo ucap sopo Sufyan Ats-Tsauri ucap ing ucapan gua utawi rojul miskinun iku wong miskin afsada merusak sopo rojul bihada kelawan ikhila alladhi ataitu bihi ila akhiri hijja tahu ing hajine rojul konek ono yae paling salah hijatani ing hajine rojo afa muko-muko nyelametake na ing kita Allah soko Allah minar riya saking riya iki cerita-cerita masalah nganu aku mau mukadimae ning nek mesti maca salah satu kitab karangane Kiai Yasin Asmuni ku salah satu ulama daerah Mandi Petuk Kediri desane ku Petuk untuk ning daerah Kediri beliau ge meninggal kan ini karyane pirang-pirang iki kitab sing kita bahas itu adalah nukilan-nukilan beliau menukil dari kitab-kitab besar yang sudah beliau mutolaah terus dirampung di sini ringkasan-ringkasan cerita wanita wawaroda lantumeko poko anna sakto menikah jeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kola iku jauh sopo kanjeng Nabi li Abi Bakrin maring sahabat Abu Bakar radhiyallahu anhu dawuh ing lafat asyirku akhfa min dabi bin namli asyirku utawi syirik akhfa iku luwih sama
min dabi tinamu saking geremete semut. Fasa wasa adullu lan bakal nuduhake sapa ingsun kanjeng Nabi ka ing sira ala syai'in ing atase suwiji-wiji. Ida fa'alta kang nalikane nglakoni sapa sira hu ing syek alhaba mongko ngilangake Allah sapa Allah angka sanggeng sira ngilangake siwar syirki ing cilike sirik wa kibarohulan ing gedine sirik. Takulu ngucap sapa sira ngucap ing ucapan Allahumma inni a'udzu bika Allahumma duk Allah inni saktemene ingsun a'udzu iku nyuwun pangarep sapa ingsun bika dateng panjenengan an usyrika ing yento nyekutake sapa ingsun bika kelawan panjenengan wa ana utawi ingsun aklamu iku ngerti sapa ingsun wastaufiru lan nyuwun pangarep nyuwun istighfar nyuwun ngapunten sapa ingsun ka ing panjenengan lima maring suwi-suwi la aklamu kan orang ngerti sapa ingsun ing mah tukang apa jeneng mane ning kene mah mausul harusnya kan la aklamu bu itu harus ada robit yang kembali ke manusia wajib itu robit robit itu domir sing balik lagi lah saking wajib nganti terus maklum intinya yang jenenge mausul itu kudu duwe domir sing balik sing domir itu isine itu cuma sulit saking maklumnya nganti dua aslinya lah aklam takulu ngucap sopo siro ha ing doa Allahumma inni a'udzu bika an usyrika bika ila akhirih salah samar rotin kelawan telu biro-biro ambalan iki kanjeng Nabi pernah murui ngajari maring sahabat Abu Bakar syirik perkara sirik iku luwih samar daripada geremete semut. Maksudnya ini ngene iki, semut iku kan barang sing cilik. Nek jaman umpama kok wis zaman Kanjeng Nabi ana mikroskop mungkin bukan semut yang dibuat tapi bakteri. Iki ngene kok men lebih kecil tidak bisa di apa jenenge iku orang anti tiga lebo tidak bisa disadari kalau kita itu ternyata sudah melakukan itu maksud lebih cilik lebih samar daripada bermete semut tapi walaupun samar koyo mengubi Kanjeng Nabi ngendikane nek awakmu maca doa iki salah samar rodin maka nanti Gusti Allah bakal menghilangkan sirik-sirik itu sing ora terjamah sirik yang paling kecil sampai sirik yang besar. Jadi ini karena yang namanya doa warid saka Kanjeng Nabi itu aman, enggak harus ada mursyid ataupun guru sing ngejajahi sanggeriku hadis kok doa itu bisa langsung kita gunakan. Jadi yang dimaksud sirik di sini itu maksudnya kan riya. Kita itu kadang nggak tahu kalau kita itu sedang riya soalnya dikira dengan ibadah tapi ternyata malah sing mendominasi adalah sifat riya. Lah biar kita itu tahu kita itu sedang riya atau tidak, aku coba membaca ini 3 kali sama-sama rutin. Maka nanti apa riya iku sing penyakit hati kan riya iso grogoti pahalane dhewe riya iku dhewe salat dino metekut ngenteke wektu nanti abuh kabeh sik tapi nek riya iku hangus
Tapi nek kita uji apa jenenge dengan iki ngamalake doa iki insyaallah terhindar Gusti Allah menghilangkan penyakit riya iki. Wasuila lan den takoni ba'dul a'immati sapa sebagiane pira-pira imam. Man iku sapa? Al-mukhlisu utawi wong kang ikhlas. Pakola mongko jawab sapa ba'dul a'immah. Alladzi yaktumu hasanati ai huwa alladzi iku wong di ai huwa utawi al-mukhlis alladzi iku wong yaktumu kang mbetake sapa alladzi hasanatihi ing pira-pira kebagusane alladzi kama yaktumu kaya oleh mbetake sapa alladzi saiki atihi ing pira-pira kealamane alladzi. Buat sini jamak mu'anas salim, jadi ketika nasok diharokati nasr. Wasu ilalan den takoni akhoru sopo mungkang menang. Ma ghoyatul ikhlasi, ma iku opo ghoyatul ikhlasi utawi pungkasan ikhlas. Iki aslinya boleh-boleh saja ya diterbit walak-walik. Manil mukhlisu orang kudu jadi man iku sopo. Man utawi sopo itu. Jadi apa jenisnya isim istifham. Man mari boleh kita jadikan khobar, boleh kita jadikan mutabik. Nah ini barang ma iku opo utawa ma utawi opo goyatul ikhlasi iku pungkasane ikhlas, puncai ikhlas. Kala ngucap untuk jawab sopo akhor Allah tuhibba ayuwa Allah tuhibba ayya Allah tuhibba utawi royatul ikhlas iku Allah tuhibba yentok ora demen sopo siro mahmadatan nasi ing pengalame menungso. Yang dimaksud kita itu tahu puncak keikhlasan itu bagaimana. Jadi untuk mengukur diri masing-masing ya, bukan untuk mengoreksi orang lain. Jadi ini perkokok hal-hal yang ada di hati seseorang. Jadi yang bisa menilai, mengukur itu hanya ya orang itu sendiri untuk mengukur dirinya. Kalau kita sudah enggak ngefek dilem wong liya ora ngefek, dihina wong liya ora ngefek, itu berarti kita sudah ada di derajat keikhlasan yang paling puncak. Lah bagaimana ciri-ciri orang yang ikhlas? Itu ngarep iku alladzi yaqdumu hasanatihi, kita menyembunyikan kebaikan-kebaikan kita, tidak dibuat pamer diumbar pengumur ini. Bagaimana kita itu kalau menyimpan aib-aib kita, mosok aib dewe diumbar kan ora mungkin misi-misini. Nah, seperti halnya kita menyembunyikan aib kita, kebagusannya kita itu enggak kita rumpikan ke sana kemari, berarti apa yang telah kita perbuat di kebaikan itu menunjukkan kita itu ikhlas. Wahaka lan nyeritake asyaiku sapa syekh Syarafuddin rupani Syarafuddin Yunus fi Mukhtasharil Ihya'i ing dalam kitab Mukhtasharil Ihya, kitab ringkasane kitab Ihya'i Muddin. Nyeritake ing cerita Anaman akhlaso lillah, Anaman ing sak temene menungso. Di makul suruh hakai anaman yang saat temennya menungso akhlasokan ikhlas sokoman lillahi kerana Allah fil amali ing dalam amali wa ilam yanwi senajan iku ora niat sokoman
Zuharot mongko pertelo asaru barokatihi opo piro-piro labete barokai amale man alaihi ingatasi man wa ala akibihi lan ingatasi anak turune man ilal kiamati tumeka maring dina kiamat kama kila kaya oleh dan ucapake apa sing kila lama ubito ing dalem semangsane den donake den turunake Adam sapa Nabi Adam alaihi salam ilal ardi maring bumi jaat mongko teko yang Nabi Adam wukusun falati apa piro-piro hewan buase alas tusallimu uluk salam apa wukus alaihi ingatase Nabi Adam wata zululan podo ziaro apa wukus huing Nabi Adam fakana mongko ono sopo Nabi Adam ya jauh iku ndonga ade sopo Nabi Adam likul li jinsin maring sabun-sabun jenis bima kelawan doa ya li tukang patut opo ma bihi kelawan guli jinsin fajaat mongko tekoto ifatun opo golongan minat dibai saking piro-piro kita indiba iku jamae latak dobiun pada amung kondomo soko Nabi Adam pada amung kondomo ade soko Nabi Adam laguna maring to'ifa wa masahalan musab sopo Nabi Adam ala duhuri hinna ingatase piro-piro gegere to'ifa padha karo mongko pertelo bihinna ing dalem to'ifa nawa fijul miski apa piro-piro gumelare misik minyak misik semerbak palama ro'a mongko ing dalem semansane ningali bahwa kiha opo piro-piro sekarine to'ifa ningali dalika ing iko-iko droharo fihinai kolu mongko podo ngucap sopo bahwa kiha min aina iku sanjeng endi panggonan hela utawi iki-iki iku droharo fihinai hadal dari iki-iki dohero pihina ilakiri lakin fakulna tetapine mongko ngucap opo to'ifa zurna ngucap di ucapan zurna ziarah sopo apa ziarah sopo kita sofan ing kekasih Adam rupane Nabi Adam fada'a mongko ndongaake sapa Nabi Adam lana maring kita. Wa masahalan musab sapa Nabi Adam ala duhurina. Ing atase gegere kita. Pamadho mongko lewat albagi apa sekarine iki sekarine bawa kihai. Ilaihi maring Nabi Adam. Fada'a mongko ndongaake sapa Nabi Adam laguna maring maring iku bawagi laguna maring bawagi wa masahalan musab sapa Nabi Adam ala dhuhuri inna ing atase gegere bawagi falam yadhar mongko ora pertelo laguna kaduwe bawagi min dalika saking iko-iko masfu ala duhurina
ora pertilo saipun apa swiji-wiji. Fakolu mongko padha ngucap apa bawagi. Kot fa'alna teman-teman agawe sapa kita. To teman-teman wis nglakoni sapa kita. Kama fa'altum kaya oleh wis padha nglakoni sapa sira kabeh. Falam naro mongko ora ningali sapa kita. Sayan ing swiji-wiji. Mimma sangking swiji-wiji. Hasolakan hasil opoma lakum kadwi siro kabri. Fakolu mongkong ucap opo sedikan bawah dia. Berarti fakolu mongkong ucap opo to'ifah yang pertama ucap di ucapan antum kana analukum litanalu kama nala ikhwan antum kutawi siro kabri kana iku ono amalukum opo amale sira kabeh litanalu iku supaya yento merkole sapa sira kabeh kamanala kaya oleh merkole ikhwanukum opo kancane sira kabeh wa ulaika utawi iko ikhwanukum kana iku ono apa amaluhuna amale ulaik min goiri syaubin iku sangking tanpa campuran fadoharo mongko dadi pertelo dalika apa iko-iko nawa fijul miski finas lihim ing dalem anak turune to'ifah wa akibihim lan naslihim wa akibihim tegese anak turune to'ifah ila yaumil kiamati tumengko maring dina kiamat. Jadi pernah Nabi apa Nabi Adam itu ditemoni karo hewan-hewan berarti wuhusul falat itu bukan hewan buas ya. Lebih tepatnya di hewan liar wuhusul falati pernah ditekani kewan-kewan liar. Ini iki sing diceritake iku kidang-kidang iki pernah nekani Nabi Adam. Lah, ziarah ning Nabi Adam. Mereka podo uluk salam maring Nabi Adam. Terus karena mereka itu uluk salam carane sowan, tapi kewan-kewan iku cuman dia bersowan Nabi-nabi. Sowan ning Nabi Adam. Kemudian Nabi Adam itu ndongaake likuli jinsin. Tiap-tiap kidang itu didoaake sesuai dengan doa yang pantas buat masing-masing. Nah, ini kemudian ada lagi di usul palat terus to'ibah minat tiba. Berarti malah sing kloter yang kedua, berarti yang pertama itu bukan hanya kidang, yang pertama itu segala jenis hewan-hewan liar. Setelah Nabi Adam tunggake, kemudian datang lagi rombongan iku kidang. Nah, Nabi Adam terus podo seperti hewan-hewan yang awal tadi. Iki kidang-kidang iki ditunggake karo Nabi Adam. Setelah ditunggake, gegere kidang itu diusap. Wa masahala duhirihina paduha robihina nawafi julis. Setelah diusap itu langsung geger-geger kidang itu domam wangi sing semerbak. Wangi ini wangi minyak misik. Setelah seperti itu ada golongan kidang yang lain wang diwopo gitu. Enak temen gitu. Langsung jebule soko salah satu golongan kidang masih sejenis mereka. Soko kain, takoni min aina hadza iki skondi iki aku koyo ngene iki awakmu mlakone opo terus mereka pada bilang kami telah apa bar ya rosko kekasih kita rupane Nabi Adam terus Nabi Adam musab yo ngemake terus musab ngemake sing apik terus gegere dhewe iki diusap iki kabeh ngono yo wis aku tak rono pengen aku kok setelah koyo ngono kemarin
neng Nabi Adam, Nabi Adam dunga aki, berarti dunga aki terus diusap, malah orang efek opo-opo. Padahal lu tak lakoni, sing di nanukan dunia wakmu, jari kan promo, terus dunga aki, terus diusap. Kok isi tetep orang mandu aku, orang koyo apa ungkap gue. Nah dari situ bisa dilihat bahwasanya orang yang hanya beramal karena ingin seperti itu beda kualitasnya dengan orang sing lillahi ta'ala, sing orang ngerti kok bakal hasilnya kaya apa, sing penting pengen sowan maring Nabi Adam. Nah itu sampai sekarang kan barokah dari ikhlas mereka yang tanpa pamrih, tanpa ingin minta apapun, sowan ikhlas maring Nabi Adam, iku wangi misik itu sampai kepada anak turune si Kijang. Sampai sekarang minyak misik itu kan terbuat dari darah Kijang, cekot darah Kijang, tapi darah-darah sing pilihan, bukan darah sembarang darah. Ini daerah gegere Kijang itu kalau orang yang ahli dalam bidang minyak itu dipilih itu kuwi kandungan misik. Nah itu yang dijual ke pasaran. Jadi sejarahnya dulu seperti itu. Kok ono minyak misike. Al-Ibru utawi Allahumma rzuqna ibnu. Allahumma du'allah urzuqna mugi paring rezeki utawa mugi maringi panjenengan nadeng kita al-ikhlas ing ikhlas waj'al mugi dadekake panjenengan nadeng kita dadi aki minal mukhlisin saking golongane biro-biro wong kang ikhlas kabeh. Amin. Allahumma al-kibru ay hadza al-kibru utawi iki iku mentelake gumedhe hakan nyeritake saka bakhum sebagiane ulama nyeritake ing lapat ra'aitu ingga sofa rajulan raqiban ra'aitu ningali sapa ingsun ingga sofa ing dalem sandingi sofa pun sofa lan marmar ningali rajulan ing lanang raqiban rajulan ing wong lanang raqiban kang nunggang baglata ing bihol. Bihol iku kewan kawinan silang antara keledai dan kuda, jadinya bihol. Wa baina yadayhi lan iku tetep ing dalem ngarepe rajul hilmanun utawi piro-piro cahno yaknufuna kang bengis sapa hilman annasa ing menungso. Suma ra'aitu mongko kare-kare ningali sapa ingsun bu ing rajul bibagdada ing dalem Baghdad hafian hale wong kang ngodho hasiron kang nelongso tawila sya'ri kang dawa rambuté. Fakultu mongko takon sapa ingsun lahu maring rajul ma fa'alallahu bika ma ing apa to suwiji-wiji fa'alang lakoni Allah sapa Allah bika kelawan sira iki mane kan ma istifham. Jadi aslinya dia maf'ulnya fa'ala, kalau dalam alfiahnya kan setiap lafaz istifham itu adalah sodrul kalam, harus berada di permulaan. Jadi walaupun dia runtutan jadi maf'ul, maf'ul itu haknya di belakang, karena ini adalah ngepati maf'ul itu istifhamiyah, maka wajib didahulukan. Ma'ing opo tos wiji-wiji fa'alang lakoni Allah sopa Allah bika kelawan siru. Kola jawab sopa rojul taruh faktu gumedhe sapa ingsun utawa nek basa biyen iku maluhur sapa ingsun fi maudhi'in ing dalem sijine panggonan ya tawadhu kang padha tawadhu
annasu sapa manungsa fihi ing dalem mauke fawadu amko ma fa'alallahu bika qala tarafa'tu bi mauqikin yatawadu annasu fihi fawadu amko ngasorake sapa Allah ni ing ingsun haisu yatarafa'u ing dalem sekirane gumedhe annasu sapa manungsa. Allahumma do Allah kurzukna mugi paring rizki panjenengan ma'in kita atawadu'ain sifat tawadu warfa' lan mugi ngangkat panjenengan ma'in kita bihi kelawan tawadu makanan ing panggonan aliyan kan luhur. Jadi bahwasannya kalau orang sombong itu suatu saat itu pasti jatuh juga. Jadi janganlah kita itu bumi. Kita pernah sebagian ulama meruh ning daerah Sofa, ono wong lanang sing terhormat. Dia menunggangi bigol. Di depannya ada ajudan tuwa juru pukulin. Sing padha bengis. Mugir wong iki sing pari nate. Tapi kemudian ba'dul ulama itu lihat lagi orang yang sama di tempat yang beda, di tempat Baghdad. Kira wong sing biyen terhormat iki sih akeh pengiringi wong-wong disingkirke kabeh. Saiki kok orang bute madul-madul. Wong ngene longso. Terus ditakoni lah apa sing wis Gusti Allah lakukan ke kamu sampai apa menolongmu. Ini jawabnya tarofaku fi mawdhi'in yatawadhu'un nas fihi. Aku pernah sombong di suatu tempat yang padahal orangnya itu podo tawadhu. Kemudian di tempat yang orang itu podo sombong, aku didunge digawe sing tawadhu terpaksa. Nah ini malih dibuat orang yang hina. Ini domone ditambahkan sopo yai asmuni Allahumma rizuknat tawadu'a warfa' nabihi makanan aliyah. Nek wong tawadu itu orang malah ngerendah ke martabat, tidak malah bahkan dari tawadu itu kita martabatnya diangkat oleh sopo. Jadi jangan sombong, nek sombong malah direndah ke, nek dewe belum rendah malah didumur ke. Ini kola ngucap sopo ba'du sholihin sebagiannya wong sholih ngucap di ucapan roh itu rojulan fit tawafi ing dalam tawaf wa ma'ahulan iku tetap ing dalam sertane rojul khuddamun utawi piro-piro juru laden. Khuddamun iku nek wingi sing cak alfiah isih kelingan berarti nek ono fu'alun sama taksir ikut wazan fu'alun itu berarti mufradnya itu adalah isim sifat ikut wazan fa'ilun untuk akil. Jadi fa'ilun nanti kalau dijamak taksirkan kemarin yang tak buat tes itu jadi pelaku ini fu'alun iso fu'alun iso fa'alatun contohnya kan kamilun wafi kamilin kamilun jadi kummalun jadi kummalun jadi kamalatun ini khodimun iso khodamatun khuddamun khuddamun yamna'una yang podo nyegah sopo hudam antasa yang menungso min ajli sangking arai rojul semua roa itu mengkokari karininya li sopo ingsun hu ing rojul bakda dalika ing dalem bakdane koiko bakda dalika ing dalem bakdane koko roa itu rojulan fitawaf ila akhirnya ala jirsin ala jirsi Baghdad ing atase
jembatan Baghdad. Yas'alu hali jaluk-jaluk sopo rojul an-nasa ing menungso. Fasa'altu mongko nakoni sopo ingsun hu ing rojul andalika sangen iko-iko su'al. Fakola mongko jawab sopo rojul takabbartu gumede sopo ingsun fi mongkiin ing dalem sijine panggonan tatawa do'u kang podo tawadu fihi ing dalem mawdi annasu sapa menungso. Fa'ahana mongko ngasorake utawa menghinakan nyinokake ni ing ingsun Allah sapa Allah fi mawdi'in ing dalem panggonan kang meneh utawa fi mawdi'in ing dalem panggonan yatakabbaru kang podo gumedhe annasu sapa menungso fihi ing dalem mawdi. Ajibatun utawi iki iku perkara kang gawokake kang gumunake. Dzakara nutur An-Nasafi sapa Imam Nasafi rahimallahu anna iblisa nutur ing lafat anna iblisa sak temene iblis la'ana muga-muga laknat bu ing iblis Allah sapa Allah. Yang kusu iku meneng sopo iblis fi jahannama ing dalem neraka jahannam. Kilafat la'anatullah iku sebagai jumlah iktirodiyah, jumlah yang memisah antara khobar, khobari anah, khobar dengan isimnya anah. Yang kusu iku meneng sopo iblis fi jahannama mi ata alfi amin ing dalem 1000 tahun. Suma yakhruju suma yukhriju mongko kari-kari ngetokake hu ing iblis Allah sapa kau minha saking jahanam. Wa yukhraju lan dentokake adamu sapa Nabi Adam minal jannati saking surga. Tumayakuku mongko kari-kari dawuh sapa Allah dawuh ing lafat ya iblisu ya iblis hadza utawi ikilah wong adamu iku Nabi Adam ketika kubur adkhaltu mlebu ake sapa ingsun Allah ka ing sira annara ing geni ing neraka bisa babihi kelawan sebabe Nabi Adam. Fasjud mongko becik sujudo sopo siro lahu maring Nabi Adam. Fayakulu mongko ngucap sopo iblis ngucap ing ucapan aso itu maksiat sopo ingsun utawa nentang sopo ingsun hu ing Adam awalan ing dalem kawitan. Fala uti mongko ora gelem taat sopo ingsun hu ing Nabi Adam sanian ing dalem ambal kang kapindho. Kala ngendika sapa Ibnu Uyainah ngendika ing lafat idza kana nalikane ono maksiatul abdi apa maksiate kawula minas syahwati ku sanging syahwat turja mongko bisa den arpar lahu maring abet atau batu apa taubat ga ada mangkoyo Nabi Adam. Wa ingka natlan lamun ono apa maksiatul abdi minal kibri musanggeng kumede sambil sifat kumede fala mongko ora turja ga iblisa koyo iblis la'ana muka-muka laknat bu'in iblis Allah soko Allah ta'ala. Ini sejarah iblis itu ditokke seko hal pangkat tertingginya iblis. Iblis itu pangkatnya paling tinggi di antara para malaikat, bahkan di atas malaikat Jibril. Iblis itu di atas malaikat Jibril dulu. Nah, dumeh wis duwe pangkat tertinggi, puncak, semua makhluk ada di bawahnya.
kok tiba-tiba suatu ketika Gusti Allah nelfon iblis itu tobat. Kilo hormati yo Nabi Adam. Wah, merasa kaya ngono tersinggung iblis. Waduh lho kok ono sing luwih dhuwur timbang aku. Tapi kata-katane aku iku suka bumi sedangkan iku suka tanah. Luwih mulya aku. Intinya kan dan itu saat itu punya kedudukan yang paling tinggi, jadinya sudah terkuasai ibu pangkat jabatan kehormatan ibu sampai nggak mau merendah. Dari situlah cikal bakal iblis itu dikeluarkan dari pangkat tertinggi ibu di dunia ini, dikutuk sampai yaumul kiamat. Itu karena dosanya dia sombong sampai kutukannya itu enggak ada habisnya, enggak ada harapan untuk tobat nek wong iku mergo sombong. Saiki wis dilebokke ning gone ngendi neraka jahanam, kemudian ditokke sekon neraka jahanam, terus kon taat neh kon sujud neh maring Nabi Adam. Iki sing wegah kedua kalinya itu masih gak mau. Terus nganti Ibnu Uyainah itu mengatakan nek koyo Nabi Adam kasusnya itu mergo sahwat ya, kepancing jarene iki nek mangan buah kulit koyo ngene kok ngene hasiate mampu benu karena sahwat kesenangan dong dijajal, dia malah melanggar peraturan Ibu Sowo, akhirnya diusir. Itu dosa sahwat masih bisa ditaubati. Tapi nek wong sombong itu tidak ada harapan untuk taubat.